Woy enak ya. Wone adem. Polah jingklaan. Iso kemringet. Ning ora kaya metu dagelan rumahku. Lah ngopo? Kaya metu budalan perang. Loh, lawae dhewe iki nek ya jejere prajurit iki ya kudu tetep siaga. Lah ya. Kendangane oleh jumyak duh tak kuntak. Ya dah tudang dong dendang tak lu kentak. Dak den dong tung dong tung tak tak dong tung tak tak tung dang dak duta dang duta elak lah ben awake dhewe malah kaya kendang to. Ha iya no. Wong ya jenenge ngikuti iramane kendang. Iramane kendang lah iya. Elak tenan. Bengi iki ra kaya bengi adat sabene. Piye to? Adat sabene ketok berisik. Saya ini kita tahu wanang kita pintrim. Iya. Konsentrasi penonton iso tenanan. Iso tenanan. Nek biyen aku ya jane ya seneng. Apa? Dadi pas metu dagelan mburi kono montore muni. Rong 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 dadi dagelan karo kenalpot banter kenalpot ya. Ya. Lah wong ya nganu kene ya dibagi-bagi to. Oh iya. Wong jenenge wong golek rezeki. Golek rezeki. Kudu dhewe-dhewe. Kudu dhewe-dhewe. Ibaratnya saya kira awet dia jadi perjurit, jadi perjurit. Awet dia melu ngendi? Melu ketoprak wae to ya. Melu ketoprak. Melu ketoprak ni. Lagi peraya ketoprak to. Oh iya. Iya. Awet dia sebagai prajurit itu kudu jogo keamanan. Oh iya. Kudu jogo keamanan. Kudu jogo keamanan. Mesak mesine no. Lah iya. Menawa ana payo-payo utawa wong arep mlebu ganggu, kudu di brasto. Singkirke. Singkirke. Yen perlu dicekel. Heh, yen perlu dicekel. Kudu dicekel. Heeh. Lah nek malinge gedhe, ya diculke wae awake dhewe ngale. Oh, ngono. Dadi upama nek ning payo-payo, upama conto, aku sing dadi wong jaba. Kowe sing tunggu. Aku sing jaga. Iya. Nuwun sewu, Pak. Eh. Wong ngendi kowe? Alah kena kancamu dhewe no lali ta. Wah, lah kowe, kowe wong ngarepe tumindak cilik kok sopan men. Oh, iya ya. Wah, lah kuwi ya. Lan nek kowe culiko nek aku langsung ketar aku nesu, aku langsung kecekel ta. Lah ngono kuwi sing jenenge tanggung jawab karo keamanan ki ngono kuwi. Oh, kudu ngono. Heeh. Tak ngopo? Dene aku mandane dhewe napa? Apa? Iki eneng tugas dinggo keamanan lingkungan. Yo ngerti. Nah. Kuwi sak kloren mau do cerita apa? Ayo ngomong-ngomong masalah jaga keamanan. Jaga keamanan. Sistem keamanan lingkungan. Wis jaman biyen kula ngantek tekan saiki iki sing dadi rambu-rambune. Oh ngono. Kentongan. Oh iya kentongan. Apa ana prajurit kok nggawa kentongan ki? Ana lho Dal, piye iki ora paham kowe kentongan kuwi. Iki enek anu nih, jadi nih upama nutuk pido, tok tok ngono kuwi tandane apa, nutuk ping telu kuwi tandane apa, ngono kuwi eneng. Oh, eneng apa? Eneng. Iki ketoprak. Ya. Iki ketoprak metu adekan. Mi kalih. Nek dalah halah kok mi kalih iki lho ya. Nek kono rung muni ak mbok entahi ta, Dal. Ora ngerti aku. Iki aba-aba kaya kowe kudu duwe alat ya wae. Oh, ya ora ketang sak ujut-ujute. Kuwi untuk mencegah bahwasanya seseorang yang mau berbuat jahat kuwi dadi mikir. Lho, mikir ki apa kaya IPR apa piye? Lho, tegese mikir ki oh ki ning sing jaga. Ngono. Oh, kuwi alat-alat mestine kuwi wis cepak to. Kowe. Nah, kudu go digong nglumpuke ngono kuwi nglumpuke mbok menawa nang payo-payo. Nah, ngono. Kowe duwe apa, Kang? Yo golek sak entuke. Nah, golek sak entuke. Sak kecekele. Sak kecekele wong sistem keamanan lingkungan iki kudu dijaga. Oh, cukup. Nah. Lah kowe njuk apa kuwi, Kang? Ladange Tami.
Duh, kowe kok ya tekan lodonge tami lho ya. Aneh lodong ada karak ya tak gowo. Kowe kan juga kan. Aku juga. Untuk apa? Lodong. Lodongnya siapa? Ini tami. Kok ditanono kowe kok ya jikok cidok tak sampluk lho kok. Nggih. Iku pasti sak kecekel iki cah kae. Aku nyolong bakul martabak. Lho lho. Mas. Mas. Spesial satu, telurnya tiga. Oh, nggih. Hehehehehehe. Iki sistem keamanan lingkungan ndak kok dong gawa kaya ngono. Sing penting iki dicake gunane iki dienggo multifungsi, Mas. Umpamane dienggo ronda isa dienggo gawe martabak ya kena. Oh, ya. Oh. Ora ngerti. Ora mudeng. Ya mandane aku. Waduh genine gegeden ki. Halah. Del. Ki rungokno. Dadi nek eneng aba-aba, dadi nek keliling lingkungan, ya, kuwi suarane kudu kompak, kepenak dirungokke, ya, warga masyarakat ki gen ora gebrebeken. Oh ngono. Tek tek turuk tek tok duk tok tek tek turuk yo. Bebe. Tak urung-urung apa-apa kok ya urung apa-apa. Wah, pengen seneni Yutami pecah le. Ideali le. Lah kok gor tangi neke dheke lho sing pecah kok mosok salahke aku. Tek tek totok tek tok duk. Tek tek totok tek tok. Tek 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 totok tek tok. Nah, kok gor melek dhewe tegang? Eh, kok iso maprek ngono ta? Lah pecah kok. Boleh nuduh keserono, alon-alon. Dicoba suara nih. Jadi sekompak warga masyarakat iyo gen tegese ora geberbegan metularase. Urung ah, urung tekan gane kok tek tek tututuk tek tutuk. Ya. Ayo, tutupan lagi tuh. Saiki lah, sepemben. Rumah saku. Iya iya iya, aku juga mudeng karepe kok. Alah alah alah. Tek tek tututuk tek tok duk. Oh. Tek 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 tututuk tek tek duk duk. Nah. Oh iya. Yo, mudune ya suarane tek tek tututuk tek tok duk. Nek bali nek bariki aku nyaut. Nah. Oh iya. Iki tuntuan kok disarat. Aku ora manut kata-katamu to. Nek bariki muni aku nyaut. Lah kok iki golek laron opo piye? Lah jare kok nyaut. Maksude nyaut. Goblok kok maksude. Maksude ngene lho, Celuk. Maksude nyaut ki suarane. Nah, suarane pokoke kudu nyuara. Nah. Yo. Suara. Kudu nyuara. Kudu nyuara. Nyaut. Ya. Suarane tek tek tututuk tek tok duk tok tek tek tututuk tek tok duk ya. Oh ya. Ya bakul bak. Ya. Duk tok. Duk tok tok tok. Duk. Hehehe nganggo iki nganggo iki. Lah jare pokoke nyaut aku. Aku aja komandan bingunge tak ajar dhewe e. Iki senajan abah iso emosi iki. Aku manut lho wong loro iki. Iki lho rungokno, ikine ditutuk. Tek tek tututuk tek tok duk tok tek tek tututuk tek tok. Ya ngono. Oh, alah ngono ta. Dadi mong nek aku bar tok kowe do. Ya berarti nek engko aku durung tok kowe ya urung. Urung tok. Tek tek kuse. Oh iya. Aku nek wis bak, bare iki wis ditutuk pindho kowe muni. Tek tek tututuk tek tek duk. Muni tek tek tututuk tek tek duk. Nah. Wah, ya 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 ya. Aku pokoke bar kowe. Ya. Aku ngenteni awakmu. Alah alah alah. Iya, ngalah wis. Jakri. Wah, tebake kethong ana sagon-gon. Mas mbok ora nesen malam Jumat lho. Lek ora nesu piye wong dikandhan tek tek tututuk tek tok duk tok tek tek tututuk tek tok duk. Ha kene kowe ape mbok dhewe. Kancane nonton ae. Ngono. Aku karo kene ngrungokke. Kowe le nabuh.
bukan joget, aku le nonton. Ya kok ben aman wong malah dhe padha-padha le tugas kok. Ayo, ayo. Tek tek tutuk tek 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 tek. Aku ngapa tau? Aku udah nusuk joget kepenaan mah tanganku tak tutup dewe. Iki ya ngapur wong enek gocane. Iki mau ditutupku. Kalau mencelat rono kalo. Oh lah. Awas bener podo engko telek. Lah wong kan omong rada mlenyeki. Wong tabuhan kentonganku ya sing penak aja mbrebeki warga masyarakat. Lah iya, saking kepenake ngono. Nah, yo tek tek tututuk tek tek. Yo. Ora iki tanggapane telung dina ya ngene tok. Lho, iki iki ngeneng ukarane. Oh, ning ukarane pamane dikeki lagu. Oh, nganggo lagu ana rondo manggon ngarep omahku. Oh, iya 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 iya. Dadi kepenak ana larase. Oh, iya iya iya. Kowe nyanyi yo ya, Del. Hah? Kowe iki nyanyi yo. Aku nyanyi to? Lho, ana rondo. Oh, iya. Yo. Wong kong ngene kok di ya ora cocok to, Dik. Lah urung nabuh. Ya ditabuhi sik. Ana rondo? Ana rondo. Ya ya ya. Ana rondo. Manggon ngarep omahku. Hehehe, tempone sing penak. Ana rondo manggon ngarep omahku. Yen ro aku dheweke guyang guyu aku ora ngerti apa karepe tak entone rondo digawe-gawe ana saben sore kok rondo digawe-gawe piye to lha kuwi rondone nek awan becak nek awan bengi nek bengi dandan kok mas iya to lho bocah iki piye to kuwi ana rondo manggon ngarep omahku ya yen roh aku dheweke guyang guyu ya aku ora ngerti pangerti ya uwes yo ana rondo manggon endi rondone endi lagune kuwi mau lho oh iya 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 ana rondo manggon ngarep omahku manggon yo ben ora yo ben yen ro aku dheweke guyang guyu dasare rada edan lah kok iki jebol kabeh iki gua ada karak lho kowe iki aja celalekan ora kowe iki dasare sing meprel kok lho iki kowe mbok kowe dagel tombok ya iki lho kowe. Kan aku tak mulai timbang keprok Yutami ya. Aja banter-banter to. Lah ki mbok ajar mbok rusak kok ngono. Aku jikok daerah roh kowe aja banter-banter. Ya engko tak kabarane yu. Aja mbok kabari tak omong dhewe engko. Oh ya weh. Oh mbok tambahi ngono. Yo. Ayo. Lagune lha kowe iki nyanyi ya kok. Oh ya. Ana rondo nganggon ngarep omahku yen ro aku dheweke guyang guyu aku ora ngerti apa karepe yen tak sawang lakune digawe-gawe kaya suwe makune saya mundak gedhe makku kok mundak gedhe iki. Lah yen mlaku kene kono 15 kilo proyek kentole saya gede to. Oh iya iya. Piye? Bener-bener mundak gede kentole. Ngawur bae. Lah piye ki mau? Senengane mbok teruske aku. Lah yo tibane guru lagune tiboke.
Saya suwe kentale toyo munda gede gede niko nganti cabe cakere leger. Ngabur baik gue. Tapi ye. Nani sing kepenak nganggo turutan. Oh. Nek ora mudeng yo nganggo lagu jaman biyen cara dolanan manggake dayong ngono kae. Oh iya. Oh iya iya. Ha. Yo, kowe sing duwe omah, aku karo Gudel dadi dayoe. Oh iya. Ya, yo. Yo. Kowe kok ana aku sing duwe omah madhep rene ngono enggak? Madhep rene. Dayo teko ya ben dayo teko jereng no kloso. Oh kok iso teko ya ben iki piye man la ngomong ya jeneng dayo teko ya sak kepenake kok ya piye ta kloso kok iso dayo teko gelar no kloso. Klosone bedah tambalen jadah jadahe mampu pakakno gudel apa jadahe mampu pakakno asu eman ngawur bae kok lha ngopo ha iki wis doyan kok lho mbok maksamu kowe asnu lho tegese iki hobine jadah bakar iki. Ora ngajar mos aku mbokon majat mambu gah. Iki wayu urung mambu. Bahaya. Yeah, barang sing wis payet kuwi ora entuk dimakan. Ora entuk dipangan, mari penyakit ngerti ora? Yeah. Ora mudeng, maju ngarep. Kene kene langsung. Oh. Bukan kono. Aurono. Hei. Yo kene to ayo. Dayo teko gelar no kloso klosone bedah tambalen jadah jadahe mampu pakakno asu asune mati asune mati ada pake kuwi dicari cawahe lumayan ngapun bae kok piye najis mugal ado tampangmu jangan begitu. Ah, biasa ngabisin kardi kamu. Jangan guyang-guyu deh. Ndek men yo kembulan tok kowe kok ya. Aku yo mau turai balung tok kok. Dayoe teko gelarno kloso. Klosone bedah tabalen jadah. Jadahe mampu pakakno asu. Asune mati kelekno kali kaline banjir ayo padha ngungsi kaline banjir lah yo ayo padha ngungsi piye ta kok lah kok dok banjir lho dok ngungsi lho kok iki goblok kok kali banjir lho karo napa nyemplung nek mati kowe goblok kowe iki iki sing kleru pimpinan orang mudeng nek kaline banjir ayo mayu ngusi lah iki wis nggone awake dhewe wis dhuwur kok apa karo banjir kan urusane banjir ngopo gak dadi pikir oh iya iya nah lah terus lah nek kali banjir yo piye lho awake dhewe nggone kan luwih dhuwur lah nek mati terus kaya endi ayo sing kono setorno kardi kumpang kene to ngendi kepalamu ngawur tok ayo terus piye sing tertib apa-apa kuwi sing tertib lagune sing penak apa lha ya apa ngono lho lho sing penak sing penak iki lagune umpamane apa lho piye to tak iki lha aku iki takut kok awakmu sing urutin kok kene gen sing ngetok aku arep ngetoke ngono lho wah piye to manuke manuke cocak rawa cocak rawa dawa buntute buntute gedawan wulune dadi koyang ser ser aduh penake sing penak ngono lho ukurane iki lha pre yo penak aku nerus kok dhewe
manuke cocak rawa. Cocak rawa dawa buntute. Buntute sing dawa buntute. Buntute sing akeh wulune. Yen dikoyang ser ser adu penake. Ya. Ya. Kowe iki pimpinan kudu iso. Ayo, aja ngacengi. Saiki bogan dadi pimpinan. Ini nyebutnya manuwe, kowe kok kudu jawab jawabane. Aku sing nanggap. Alah, alah kok sing nanggap. Iya, iya, iya. Ayo. Ayo, Kang. Iya. Ketur. Manuwe, manuwe, manuk berenjak. Manuk berenjak, wulune galak. Aku weruh wong wadon rambut cendak. Ayo! Iki piye to jare neruske kok garingan tanpa nganggo musik. Oh iya. Oh alah lah. Pokoke nek klerut tangane tak gendir ning kono. Ya. Iki perjanjian lho ya. Ora entuk anu lho ya. Ayo ja. Disip Kang. Yo. Wes Ram. Yo. Manuke manuke manuk gagak. Manuk gagak mencok ning cagak. Aku weruh sawedok rambut cendak. Bareng dodok ana dibobol luwak. Oh ya, manuke manuke manuk cipret. Manuk cipret wulune peret. Apa? Ayo kowe. Oi, ayo dikendir. Ayo dikendir. Manuk cipret. Lho pau awal saka aku lho, lah kok mbok saut. Oh iya, saka aku terus. Berarti sih dikendir aku. Alah. Kuwi lancang kowe. Ayo dikendir. Aja aku ora tegel iki watu. Alah. Aku ki bar kok banten, ora mudeng kok kowe iki. Kok tenan mbok, kok sekti tenan mbok. Wah. Delok. Waduh, drijine kelong. Wah, tenan. Drijine kelong. Coba. Coba. Drijine pira? Lah, 0, 4, 6, 7, 8. Lah, drijine 8. Wah, kelong loro. Drijimu pira sing bener? 10. Sopo sing ngomong iki? Gedher iki ilang loro. 0, 4, 6, 7, 8. Loh, kowe ilang loro. Ilang loro drijimu. Ilang loro kuwi. Jajok letrene. Ora ora ning opapane lho. 0, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Lah iya kuwi sing ngitung kowe, coba dimake. 0, 4, 6, 7, 8. Oh, lah neng kene 6, 7, 8 kuwi. Endi? Lah iki mosok mbok leti 6, 7 mbok pateke loro. Coba le ngitung kene. Coba ta itunge. Mau pira kowe mau pira ketung? 8. 8. Cicak loro telu papat lima enam pitu malah pitu kok lo malah pitu kok nemen kowe kowe nemen kowe wis drijimu wis keciri kowe wong ciri kowe ora ngono cah loro iki kok senemen mangan drijiku ta lho ono mangan loro iki sepuro ya coba wong netane diitung ya ora genep no lho cicak loro telu papat lima enam pitu malah pitu no lho malah kelong meneh nunggu apa di colong pengendangnya apa ya 10 ya 0, 4, 6, 7, 8, 9, 10 nah kira penyawangmu tok wae wong genah cetha dulu citek nah iki ngene iki lho wah yang gontek iki lah lagi santek iki nek pomorong tek nopo ora wis drijine tambah pukul kabeh. Ora ada ngono nek do karo drijiku do meri apa drijiku manis banget po. Kowe kok njaluk loro kono njaluk pitelu. Lah kowe cara ngitung ya ora adongno to. Ya ngitung ya bener 0, 4, 6, 7, 8, 9, 10 malah ora 10 iki 11. Kok iso? 11. Kok iso? Lah iki gagange. Oh, karo. Wisane asine iki drijimu 75. Kok iso? Iki 10, gagange loro pira? Gagange loro 12. 12. Nah, sing turane iki ning nggon kene iki lho. Diwut-diwut iki lho. Iki oyote. Ya iya. Wah, aku po piye? Aja kaya kaya ngawur.
piye sing bener piye? 73. Kok iso? Lah sing telu wae. Wae ngen wong sik ta. Wae mojo ku lho iki sepuro, mangi loro. Terus diwut-wute iki mau wis 70. Ya, terus lah wae mojo ku mau wae telu. Wae telu. Iki dudu wae. Ya apa? Isih penting ta. Ya. Isih penting. Yo. Saiki mat-matan tenan nganggo gamelan larase dirasa. Yo, ngene. Sik to. Laras kok dirasa ki penek-eneke yo nggur selendro pelong sakke dimati. Oh, dimati. Lho. Gamelane dimati. Oh, ya. Eh. Wah, jan. Lah jare mbok kon ngematke. Tegese dimati. Kowe iki nek omong sing mudengke ngono lho. Tegese dimati iki dilaras. Oh, awake dhewe ora-ora. Heeh. Njuk diiringi gamelan. Oh, njuk gamelan dipentelengi iki lho. Lah kowe muni dhewe gamelane dimati. Lah iya ning mati ku ora. Tamu piye piye? Dulu iki apa kocok apa piye? Dibati. Ono dagelan kok gawe keris iki. Dimatno lho, burine lho. Ngetano rogore. Wah, oh, oi. Ning gang orang kuwi mau itu colongan ngendi? Eh, lah bu, iki ngelingke. Kemis minggu ngarep. Lakone tingkir Suwito. Loh. Awakmu sing dadi tingkir. Loh. Lho, anggere lakon Joko Tingkir dhewe peran utama. Oh, tenan sing dadi gethek iki dhewe. Eh. Oh, dadi gethek. Etiani. Wah, wow, Joko Tingkir ini numpak gethek apa ning? Apa ning Joko Tingkir numpak taksi goblok meneh lho. Kowe aja goblok ora mesti toprak we. Dadi aku dadi gethek. Dadi gethek. Lah palakane kan kaya pripet. Aku ora apa-apa dadi gethek. Yo. Iya, ning kowe dadi lumute. Ya, ngono. Aku paling ora ya ora lumut lah. Ya apa? Pas kresek wae.